Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken lajeng nggih anggenipun saking para tamu sinudan kakang putri ingkang tuh kinurmatan matur ngaturaken wilujeng panggihan. Kalang kula sakadang mriki kanca Jose Campursari ingkang mijil saking Gadarjo Pliwis, Kecamatan Cepogo Kabupaten Boyolali ingkang sinepuan sura kapangarsan Raka Mas Ardi Sutopo. Ing panci menika nuhun dhawuh pamengku gati Bapak Slamet Sutrisno sekalian nggenipun ngadani tata upacara paregian boyom temanten Bagus Nur Cahyono Jaturoro Ayu Puji Rahayu kanthi satawis nyuwun barokahipun donga saking para tamu mugi pahargyan ingkang winengku ing wanci kalenggan menika lekas ing pungkasing gati tansah manggih rahayu niskala tan manggih pringgo bayaning paregian sawanipun mrikanca josing wanci samanggih kadherekaken Triwiduwati hongko sepisan mugi kepareng mandhap saking pepanggungan Mbak Desi Wulandari sinusul sawaning Widuwati ing angka kalih mijil saking laladan musuk Boyolali Mbak Lastri mugi kepareng santata wonten ing sasana ing prayogi sing gon rata nah kono ya keneh ing angka tiga Dyahayu Roro Suparno anu sapa abotongane kaya wong lanang Karwito wis sak kecekele sapa-sapa itu penting kowe maju mergo dina iki sing disuwun sing dikersake karo Pak Sutriski kowe dadi kuwi kudu eneng nggih tumbal ternyata lempen ugi sini guyung kadang makarya kusuma sound system sinorot prokadang selo community video setting wilu jengeng ke hati mardeko nambi sopan ibu berikonco Jose Campursari Mesti ni anak
mestine ana sing duwe iki piye iki piye te kowe sapa te mestine ana sing duwe iki piye te kowe sapa te mestine ana sing duwe sopone irung atret irunge sapa dik untu-untune sapa dik susu atos duweke sapa dik iki piye iki piye dik duweke sapa dik mestine ana sing duwe sapa te mestine ana sing duwe iki piye piye sapa mestine ana sing duwe iki piye piye sapa sembah nuwun salam pambuka kanthi sowanipun Triwidyawati Mbak anu Lastri Mbak Desi ugi anu Suparno